Ngeten Kang, nek kados Imam Ghazali niko maringi saran solusi cara kanggo awake dhewe niku sing awam. Dados ing dinten nika enten 24 jam. Nah, 24 jam niku nek sarane Imam Ghazali ken bagi 3. Nek 24 jam nika dibagi 3 kan 8. Sing 8 jam niku ken napa? Ken damel nyambut gawe. Sing 8 jam niku ken damel istirahat. Sing 8 jam meneh ken ngibadah. Supaya ini napa? Supaya ini uripe awake dhewe niku seimbang. Ngoten. Lah kadang awake dhewe niku napa nggih? Uripe mumet, gresula, sambat. Amarga niku Kang. Amarga awake dhewe niku mboten seimbang. Sing lakoni kerja niku mungkuli napa? 8 jam. Terus istirahate sami uga. Lah ngibadahi malah kurang saka 8 jam. Lah niku sebabe. Dados awake dhewe niku disaranke kudu seimbang. Supaya nek awake dhewe niku uripe kepenak. Ngoten.